Tarik sabagus. Sabagus itu mau apa? Ono apa iki mau? Purnomo niku lho, Paman. Piye ana Purnomo piye? Ora ngono, Paman. Kudune kan pernah aku sing luwih tuwa. Nanging kenging ngopo? Kastawa kok yo ngaku tuwa. Sing tuwa kuwi aku. Merga Rama yen ngudang kuwi mesti Kastawa lagi Purnomo, ora kok Purnomo dhisik. Nanging ibu yen ngudang aku kuwi Purnomo lagi Kastawa. Aku ra ibu. Sik. Sik. Iki padha rebut apa? Wis to. Ora sah rebut tuwa, rebut nom ya. Sing baku. Loh, kok mboten rebut nom rebut tuwa sing genah sing tuwa niku kula. Wis to rasa dirembuk masalah iki. Kudune sing tuwa luwih tuwa aku. Mboten sing tuwa aku. Aku. Paman Patih, kula kajian dawuh marmaning sira suntim bali mung ingsun kepengin mangertosi kepiye pawartamu ing ngarsane ingsun. Kados mboten wonten ingkang muji wani sedanten Ayaka Praja sami hasengkut anyambut karti manut paugeran piyambak-piyambak bebasan ngentosi nduk blorok menika nganani kawontenan sing mboten mungkin. Ampun kuwatos danten Nayaka Praja sami asengkut nyambut kardi manut pademelan kiambak-kiambak. Nggih, kados menika ingkang kula aturaken. Yen ngono prayogakno anggen mulenggah. Nggih. Nimas garwaning sun. Prayogakno anggen mulenggah, Nimas. Nika dawuh, Kang Mas. Prawadya bala prayogakno anggon mulenggah. Paman Patih, kasih jadawa. Ing angka kalih aku mung kepengin ngerti suwene nggonku bebrayan kalawan Nimas iki duweni sing jeneng putra lan kabeh putraku loro kuwi sing ngomong yo sliramu. Yo nggih, mung aku kepengin ngerti kepiye pawartaning putra-putra kuloro kuwi, Paman Patih? Bab ngenani putra kekalih menika, ampun kuatos. Mboten maiben bocah nem-neman sakniki. Blingipun nggih kados menika, nanging kita sedaya kedah semeleh. Nggih. Nggih. Kedah semeleh. Syukur segede jumurung yen kaya ngono, Paman Patih. Nggih. Bombong rasaning atiku sawise aku krungu. Apa kang dadi tembungmu kuwi? Inggih. Nanging nggih wonten kawuningan tunggal menika. Lajeng menapa? Bab ngenani kahanan bebendu penyakit ingkang kala wingi penyakit udun. Ingkang wonten mriki ingkang sak antawis kalih wulan kapengker. Sakniki sampun kendhang. Dados sampun kuwatos. Tetesih wonten setunggal klilip. Wonten nagari mriki nggih menika ingkang putra. Yeah. Awet biyen ngantos sakniki tasih rebut tuwa. Dadi putra kula kekalih menika rebut tuwa. Nuwun nggih. Lah niki kula sing dereng saged mutusake masalah menika. Banjur sliramu kepengin ngerti sapa sak tenane sing tuwa lan sing nom. Nuwun nggih. Yen perkara kuwi aku yo ora bisa mutusi, Paman Patih. Cobi sewena sak wetawis aku tak nimbali marang Nimas Garwaningsun nggih. Nggih. Nek dawuh. Nimas Garwaningsun. Nggih, Kang Mas. Menika Paman Patih badhe mangertosi bilih sinten putra panjenengan lan putra kula ing kula. Sing sepuh niku pundi, ingkang nom menika pundi? Oh, mekaten nggih. Bilih kula menika mboten mangertosi. Mbok menawi panjenengan menika mangertosi, monggo.
wedal semanten menika pas babaran kula menika semaput dadosipun nggih mboten ngertos. Lho. Ning nek jenenge anak kembar iku mesti metune ya bareng no Kang Mas. Usik Paman Patih. Nggih. Kula malah teng pikirane kula menika kebayang. Pripun? Yen to anak loro niku anak setunggal niku sak menten. Nggih, nggih. Njur nek anak kalih terus lawange niku sak pinten ngoten lho. Lah. Menika. Lho, kula kok malah bingung. Jenengan mboten ngertos nggih? Nggih. Lho padahal jenengan ki sing ngendina nilih lawange lho. Lah nggih niku, kula nggih bingung malah. Kula nyuwun sewu. Pripun? Mbok menawi kula mengke lepat, nyuwun pangapunten nggih. Ingkang kala wingi menika ingkang nyetrum sinten? Lho. Nggih kula. Dening sing nyetrum sampean dalem. Kenging punapa kok mboten mangertos pundi ingkang mijil luh riyen, pundi ingkang ing katon. Ning bab perkawis kuwi kan aku ora nggawe gawe. Sing ngandhut sing garbeni yo garwaku. Aku ora malu garbeni. Aku mung ngukir. Oh nggih. Kepenak ngukir timbangane ngandhut. Yo mesti. Oh nggih. Lebok mbok kepripun kala wingi medalipun ngoten Kanjeng? Nggih kula mboten mangertosi Pate. Saudara menika kan kula semaput. Kula kejet-kejet ngoten nika lho. Oh njin. Nggih. Yen jamak lumrahe wong kembar ki yo lahire bareng. Lah nggih. Nanging kudu bisa nentokake sapa sing tuwa lan sapa sing enom. Ning iki aku bingung. Sajroning manaku kok nganti aku ora bisa mutusi perkara iki terus banjur kepiye mengko yen nganti anakku Purnomo lan Kastawa nganti peperangan saben dino. Lah kados semuane kok kados menika ingkang dados korbanipun peperangan antawisipun Purnomo kalih Kastawa kula korbanipun. Banjur saben-saben dedrah kula pisah mesti kula kengan teman des ajeng kula pisah singkang setunggal ingkang Purnomo kula antem des lah menika kula ingkang dados korban Kanjeng luwih sane saenipun pripun mbok menawi ingkang putra timbali wonten mriki monggo Paman Patih panjenengan ingkang nimbali dateng putra kula kekalih menika pun pamit monggo. Saning ramamu kok do podo gerjekan Purnomo niku lho utang sak temene ana perkara apa Kastawa Rama menika kedhek kula niki ingkang sepuh nanging kenging napa Kastawa nggih derek nate sepuh lah sing sepuh niku rak kula to Rama wis cukup Purnomo niku rak nomor kalih lenggah mboten Rama lenggah sing tuwa kuwi aku kudu kedah Rama niki jelaske rumiyen sinten ingkang sepantan kula kalih aku ramamu pok sapamu panjenengan kedah ngadoli ibu sing sareh sing tuwa niku rak kula to sing sareh dhisik ya sing sabar sing tuwa kuwi aku Rama sing tuwa sapa Rama sing tuwa aku Purnomo aku sare. Ya. Kasto, aja koyo ngono nggih. Lah panjenengan iki kedah ngertos sing tuwa niku rak kula. Mboten Purnomo. Kepengin mangerteni apa cukup semene wae. Nggih kedah kula sing tuwa, sing langkung tuwa niku. Kowe pengin ngerti lenggah. Purnomo, lenggah. Rama kedah mutusaken sinten sing tuwa kula napa Kastawa. Nimas garwaning sun. Nggih, Kang Mas. Pripun perkawis menika? Sing tuwa kuwi ya aku, sapa meneh? Aku luwih tuwa. Aku luwih tuwa. Purnomo lan Kasto. Bab perkara iki aku ora bisa mutusi. Ateges. Aku dhewe yo ora mangerteni kapan titi wancine lahirmu mergo ing nalika semono aku lagi meminta marang Gusti Kang Akarya Jagat.
jadi sing ngerti ibumu. Kedah nggih panjenengan niku ngadili sinten sing tuwa? Mesthine rak kula. Kula. Aku. Aku sing kok. Purnomo Kartowo. Kok angel kandhane bocah iki? Wis aku wis wis. Meneng kok. Yen kowe ora kena tak kandhani. Wis becik. Aku tak kendel kemawon. Aku ora bakal cawe-cawe marang perkaramu. Sing tuwa kuwi aku. Nggih to Rama? Aku luwih tuwa. Purnomo Kastowo. Sliramu cilik tak gedhekake. Bareng gedhe tingkah lakumu kaya ngono. Kowe iki kudu bisa tumindak marang kautaman. Kowe wis wong loro kabeh kuwi wis nilar marang paugeran. Yen kowe pengin ngerti sapa sejatining tuamu. Kok kowe pengin ngerti sapa sing sepuh? Njur kowe kepengin apa? Mestine lak kula sing tuwa. Njur yen kowe tuwa, terus kowe apa? Kula nyuwun pengadilan dinten iki nek panjenengan boten saged ngadili, kula rampungne masalah kali Purnomo. Hei, sing tuwa kuwi aku. Aku luwih tuwa. Sing tuwa aku. Aku kowe yo ora temu tuwa gapa. Monggo monggo Kanjeng, sarek sarek. Paman Patih lenggah. Monggo, Mas. Perkawis menika panjenengan boten sah susah. Lan panjenengan Nimas Garwaningsun. Kersanipun kados pundi? Mengkih yen to sampun titi wancine. Purnomo lan Kastowo bakal ngerti sapa sejatine sing sepuh lan sing nom. Amekaten. Ing wekdal menika monggo panjenengan lan kula nderekaken. Menika Purnomo lan Kastowo lagi peperangan. Aku kuatir yen to nganti ana dardah kang mrembet-mrembet ana sing kalangan purwa carita. Ayo paman. Nggih, ngestaken dawuh. Monggo. Dikandani wis gawe keberanake ngatiku. Purnomo lan Kasto, sak temene apa kekarepanmu? Kowe kabeh wong loro padha rebut bener, padha rebut tuwa lan enommu. Apa sing dadi karepanmu? Hei. Kula namung tanglet sinten sing tuwa. Kudune rak kula to Rama. Mboten Purnomo. Kudune kula Rama. Aku. Aku sing kowe bener. Hei. Sambut. Rama. Sambut. Gus. Sampun, Gus. Gus. Ayo. Sambut. Ayo paman. Dereake aku. Awat-awat marang Purnomo lan Kastowo.
wis entek. Ora kompak. Ora. Loh, ataban kok kene gek mempeng-mempenge kok entek. Lah iya. Ngene kudu sing sinkron. Lah iya. Aku iki ora kondo-kondo. Iki lagu gethok e jane minangka pepiling. Iki suwe ora jamu. Suwe ora jamu ki mau ya. Suwe ora jamu tau ketemu. Suwe ora jamu, jamu godhong telo. Suwe ora ketemu. Temu pisan, pangan corona. Halo sing, contone awake dhewe nganti temeka kaya ngene iki mbetek-betek iki mung diklangan corona kuwi. Ora kompak blas kok. Lho kok ora kompak sing nggon ora kompake nang endi to? Diane parikan oh ya ketemu A. Apa kuwi ora? Lah oh kok ketemu ning A iki lho. Ah, wis kepleset kok. Eh, alah noli ya iya. Iya. Iki penontonnya ya akeh. Akeh. Biasane nak ketoprak tenanan ki ana mike. Heeh. Anggepe ana mike iki. Tutuki. Iki ora testing, testing. Apa kuwi bagi tes terus mlebet. Wes. Apane sing penting? Munggo. Halo, halo percobaan. Iya. Sing ora duwe bojo labokan. Kowe iki kok sering-sering kuwi to, Le? Tak tesen neh. Iya. Hadirin, hadirat. Masuk biring katoke mbloro iki. Aku tekan katok. Lah katoke ndeleleh yo lali ora dibenekno. Heeh. Muslimin, muslimat. Iya. Sing arep kawin enggang sunat. Sunat sik lagi kawin. Lah iya sunat sik lagi kawin. Ben abdol. Abdul. Ya ya Abdul. Timur timur lelagon suwe ora ora jamu. Nak perkara mung lagu iki diserahno aku. Kowe iki iso? Loh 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 urung ana dunya aku wis iso ngono. Eh. Lagumu apa le? Nak limo koyo ngene iki mu ora jamu. Suwe ora jamu. Jamu godhong telo. Suwe ora jamu. Jamu godhong telo. Suwe ora jamu. Kapan teh rampunge? Ayo isane kuwi ganti. Ya? Loh, ganti. Ganti apa? Lah, gantine lagu sing modern. Modern, ya. Gundul, gundul. Heeh. Gundul, gundul pacul. Iya, heeh. Gundul apik ya. Kalangan lagu kalangan menengah ke atas lho iki. Ora menengah ke atas. Lho ya kok iso? Gundul, gundul pacul kalangan menengah ke atas. Lagune urung mentu sampai entek. Lah iya. Ini yang menengah ke atas. Lah iya. Lah gundul manggone ning ndi? Ndas. Lah iya, menengah ke atas. Heeh. Pasul. Wis iso? Ah, ora iso terus piye? Carane piye? Ah, gundul-gundul kuwi cepacul carane piye? Lah wong anake tukang kendang, bojone sinden kok ora iso nyanyi yo nemeneni. Lah piye? Aku nak kowe iso pancen lagu gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul. Piye warai sik to le? Wah, yo padu wae. Kene lho, aku kok kepleset. Piye jajal kowe iso marai piye? Gundul-gundul. Mau. Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul cul gembelengan. Iso kowe? Iso kuwi? Ati mbang kepleset aku jane iki ora iso. Menore. Ora ngono. Lah iya. Iki nak kowe pancen iso. Iya. Wong ya anakmu tukang kendang. Heeh. Bojo sindian. Iya. Pancen nggon keluarga budaya. Heeh. Nak iso ngendekno perkara lagu gundul-gundul pacul jos. Alah, kowe kok sumbar. Nek kene iki ya iso nek gur ngendekno gundul-gundul pacul. Halah halah. Lagune piye mu? Lagune cah cilik sing sok melet kandhane gundul gundul pacul cul kembel dhuwur lho nek kowe iso ya dadak pesen yo sepira ayo semene iki lho ya nah ana kok dindingan kok kendhang lho ayo yo gundul gundul pacul cul utukno ya oh aku toh ngomong sahur manuk nah aku terus ngomong piye aku mau gundul gundul pacul cul gembelengan gembel engko sik aku sik kowe sik ya aku bar ki kono nganti sak mandeke nek iso iya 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 gundul gundul pacul cul bar iki kowe
piye to kowe iki jane? Melaku ya. Nang apa? Nggon prapatan. Lah apa? Oh tak tabrakno truk. Kunjak nyanyi apik-apik kok. Lah piye? Kowe nutupna. Oh iya, aku nutupna. Ngono, iya iya iya. Ditutupno. Iya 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 iya. Wis sondol gundul pacul. Iya tak kau tiangan di Saudi. Oh, di Saudi. Ngomong. Kok wah kau tiang nasional? Iya iya. Awas reso. Yo, gundul. Gundul gundul pacol di Saudi. Saudi. Iya. Saya. Sik. Iya iya. Asal buyu se. Iya iya. Awas. Gundul gundul pacol. Di saut. Kowe melu gedakuan karo aku. Kowe iki aku terus kon muni piye jare kon nyaut. Aku ora di saut kok nggowo tangan ki ora. Yo nggowo tembang. Oh, yo ngomong-ngomong. Gundul-gundul pacul, Jon. Nah, ngono lho. Hari kon nyaut nanti saut ngene ora trimo. Gowo tembang. Oh iya iya iya. Iya iso iso. Yo. Gundul gundul pacul tembelengan nunggi nyunggi wakul kel agem tembang gundul-gundul pacul reso. Ah, tak warai. Ah, gundul-gundul pacul. Segane dadi saratan ora mantik kok. Lho, berarti urung iso carane ngandikno. Kowe iso? Iso. Titeni, Le. Yo, hop. Cuk. Andre kowe ora iso. Titenano. Kakean mangan gorengan ini. Umbule jendhok. Sip. Yo. Gundul gundul pacul gembelengan nyunggi-nyunggi wakul gembelengan wakul ben pasangane dadi saratan wakul ben pasangane dadi saratan jeng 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 jeng. Ibu gundul-gundul pacul raiso. Hei! Piye, mau ora ngomong ana jreng-jreng iki kok. Lho kandhane saiki jaman teknologi canggih, suke gamelan ku rasa nggowo obo-obo kono. Cangkem. Lah nek ngono aku ya iso. Tenane. Halo, tes, tes. Yo, gundul gundul pacet. Agem cepet nesu. Ora nesu piye? Kowe nak duwe penyakit anu sirup kan. Heh. Stroke, stroke. Aku wis jreng-jreng, jreng-jreng, jreng cangkemmu aku. Pang, ora kulino ndelok nggon YouTube, YouTube kok. Ah, mulo to.
sinau ki sinau teknologi tekan Jakarta kono. Alah lho, aku ki yo mung Jakarta yo ngerti. Lah potonganmu iso ngerti. Ngerti. Beda karo aku. Ha kowe? Duh, tekan Jakarta kono lho. Kowe iso basa Indonesia? Loh. Tak trimo basa Indonesia. Lah kowe kok ning Jakarta ki ngopo? Aku ning Jakarta kono, ndelalah kak kulinane ak ning Jawa to. Iya. Iya pancen rada gerdagel. Heeh, nggowo basa Indonesia tekan kono. Iya. Omku ning kono ki lak ndelalah yo mentane ya usaha. Heeh. Aku kan bulan rono. Usaha apa kuwi? Ya usaha pemborong nggon Banyumen. Pemborong. Lah aku manggon dulan ning kono, tanggone iki ana rondo ayu. Wih. Rondo. Ayu bodi. Mehoi. Iya. Lelah, bejane awak, awak kadung bejo. Waku pas nggone omku kono sisih ki mu rondo ayu maiki. Iya, iya. Dikongkon karo om. Iya, iya. Aduh, nang aku selehno ondo. Kowe kuwi. Lah sing ndi om? Halo, tonggo sisa. Sing ayu kuwi om. Heeh. Ondo ki nggo apa? Ki benekno kenteng. Oh. Loh, kamu kok kon nggowo bahasa Indonesia? Nah, iso kowe. Wah, aku yo Pak nganu tetek-tetek no. Senase ora dok gerak-gerakku. Iya, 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 iya. Wah, aku tekan kono nggo numai sisae omku ki mau. Iya, arep omah. Ana rondo. Ana rondo. Tak kok. Ayu rondo. Ayu. Tok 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 tok. Permisi. Heh. Salah. Lah yo, ana ki mau omah tak potong kan. Cara wong Jakarta kono lak cara kene kula nuwun. Lah terus ning kono nggo basa Indonesia. Tok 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 tok. Permisi. Ora kuwi to. Lah piye? Tok tok permisi. Lho wis ganti to saiki. Ganti jasmu kuwi. Oh permisi, permisi. Lah aku yo ngono-ngono mau, kaya tangkepmu ki mau. Permisi. Lah terus oh iya ada apa? Anu Mbak, mohon maaf. Saya disuruh sama om saya. Mau suruh anu Anda mau dinaiki om saya. Heh. Apa ora salah? Lho ya ora salah, aku tekan kono. Heeh ngomong. Tok permisi. Permisi. Ada apa, Mas? Yeah. Saya disuruh sama om saya, Mbak. Om saya, ya. Disuruh pinjam Anda mau dinaiki om saya sebentar gitu. Ngomongin ngaplok aku, pok. Ya kaplok. Lho kok iso? Salah. Piye? On kowe permisi. Permisi, Mbak. Lah yo mau pinjam Anda. Ora ndae. Tangga. Lah ya aku nyileh nggone tanggaku ki mau. Kok nyileh nggone tanggane omku, nyileh ondo. Terus aku kena ondo ki lah yo Anda basa jurusane. Permisi, Mbak. Saya disuruh om saya suruh pinjam Anda mau dinaiki om saya sebentar. Lho kok aku terus dikaplok? Yo kaplok. Lho kok iso? Salah. Lho kok iso salah? Tangga. Kandane aku nyileh nggone tanggaku. Waduh, mumet ya sunane. Dia tak periksa nopo piye? Periksake dengkulmu mlocot. Wes bener kok ya. Amilek nyileh Anda. Mau dinaiki omku, aku rasa omu aku iki sago naiki. Kok ngayal. Mulah akhirnya aku yo tekan rumah kok yo terus takon karo om, "Mbak, kok dikaploki gini, Om?" Lah piye? Oh, aku mau ngomong, "Kan permisi, Mbak, saya disuruh anu om saya suruh pinjam Anda mau dinaiki om saya sebentar." Lah om kok ngekek? Lho kok ngekek pripun om? Ondo ki tangga. Kowe ki pengalamanmu nyimi. Oh iya lho, kurang berarti ya. Kurang. Sapa ning Jakarta kok nyileh ondo kok nyileh tetangga dinaiki pon anu om saya. Ora jado aku naiki gelem. Basa ki angel ya. Angel. Lah kowe iso basa apa? Kowe ngerti. Tapi ya. Nek kowe wis reti ning Jakarta, bedane apa nganten anyar karo bal-balan ngodar. Iki pucet untumu. Bocah cilik nulisa nang iki. Bedane apa nganten anyar karo nganten anyar karo bal-balan? Nganten anyar jelas nganten anyar. Heeh. Wong prawan karo Joko. Iya. Bal-balan kuwi yo butahe blas ditendang ngono e bal-balan. Goblok. Lho, lha bedane? Bedane? Heeh. Arep nganten anyar karo bal-balan. Piye? Wong bal-balan. Heeh. Kuwi nek arep main, ya. Seragame dienggo, katok dienggo, gek neng lapangan menyang bal-balan. Enak wong bal-balan arep main
Seragam dinggo, seragam kaos dinggo. Kaos dinggo menyang ning lapangan tadi bal-balan. Nganten anyar, nak nganten anyar. Mlebu kamar bleng. Terus karek yung mau seragame dinggo. Katoke dinggo ning lapangan. Sik-sik iki kok beda iki tane? Lho kok beda? Sik nak bal-balan piye? Bal-balan urung main. Urung main. Katoke dinggo. Heeh. Kaos dinggo gek menyang nang lapangan. Bal-balan lagi main bal-balan. Nak nganten anyar. Nek nganten anyar. Heeh. Mlebu kamar. Mlebu kamar. Katoke ya dinggo, klambine ya dinggo gek main. Katoke dinggo karo klambine dinggo lagi main. Iya. Lha terus maine piye? Kowe ora ngerti. Piye piye? Nak bal-balan. Iya. Katoke dinggo, kaose dinggo, gek mentu ning lapangan. Lagi main. Main. Nek nak wong nganten anyar. Nganten anyar, mlebu kamar bleng. Waduh. Apa iki yo kowe ora ngerti no? Apa? Saiki nak takonmu bedane apa wong bal-balan karo nganten anyar? Aku takon, bedane apa wong bliyet karo nganten anyar? Yo, modar wae. Nak kok balok trimo bal gedhe, iki bal cimpling. Bal-balan bliyet. Bola bliyet. Bola bliyet bolane ditotose. Ngene. Lagi sodok tiang. Alah. Cah paut iso nakno. Lah terus ora iso salah kuwi. Bedane apa nganten anyar karo wong main bliyet? Heeh. Lho bliyet ki nek meja ditata di ngene kae balik lagi sesuk tiang bubar mawut. Kleru. Lah kok kliru? Salah. Salahe nggon ndi? Bedane wong apa jenenge bliyet karo nganten anyar. Nak bola sodok utawa bliyet, balik disodok dok. Setike ning jaba bali mlebu. Heeh. Nek nganten anyar beda. Lah piye? Nganten anyar? Lah yen nak mau bliyet. Bliyet, bliyet. Heeh. Bali disodok dol, bali mlebu ning setike sih ning jaba. Lah nek nganten anyar? Beda karo bliyet. Lah piye bedane? Lho, nek bliyet, heeh. Bali timun-timun disodok duk. Heeh. Setike sih ning jaba, heeh. Bali mlebu. Lah nek nganten anyar? Beda karo bliyet. Bedane. Bedane? Lah mosok nak wong manten anyar ya bali disodok, bali mlebu ya setitik atuh. Kaya nurut-nurut rek kamu ki neko-neko. Iki piye karepe piye? Ngene. Iki awake dhewe iki rak ngawula mbok rondo. Yo mangun kowe lho. Alah kowe to. Awake dhewe iki nek mung mendino ngupeni. Piye? Putrane Mbok Rondo kuwi? Ya. Ora yo ora kepenak to renggane Pulung Sari. Jane aku yo seneng-seneng ae. Lho, ngupeni bocah ayu-ayu kok. Lah iya. Ya ning kuwi. Piye? Lah kok cara jenenge wong ki lak yo ana pamprihe. Pamprihmu nggon apa le? Renggani karo Pulung Sari cara bocah lak iwaye ngedu. Iya. Iya, heeh. Lah kok tekan yah mene yo ana urung duwe bojo. Kamangka awake dhewe iki wis suwe lho. Iya. Anggone kok apa nggulawentah renggani karo Pulung Sari. Renggani karo Pulung Sari. Ning aku yo cocok. Ya cocok. Cocoke ngene. Piye? Monggo isih cilik kene ngedusi, nyalini, ngatoki. Wisih kala isih cilik. Mboso gedhe-gedhe kok arep didusi wong terus arep di kaosi wong. Jane aku yo gelem. Lah cilik kan mek dhewe yo ngrumat ngedusi kali. Lho gedhe arep didusi awake dhewe kok emoh ya. Iya ya kuwi. Lho mbok menawa ngene iki kudune pomo golek jodoh ya rasah dadu. Nah, pomone aku nek yo wis pantes jane. Lah yo matuke ngene. Piye? Iki to awake dhewe kuwi ngrembuki yo mangun. Rembuk karo yo mangun. Renggani karo Pulung Sari kuwi nek iso grak duweke dheweke hake dhewe. Dadi bojone dhewe. Dadi bojone dhewe. Wong awake dhewe iki ya dadi Joko tuwa. Lah iya. Entuk bocah ayu-ayu mesti ya cocok. Iki awake dhewe idem-idem. Iya. Terus menyang nangune yung mangun kowe tok-tok ngandeni. Ngandeni piye?
ngandani pokoknya rekat biasanya awake dhewe iki kok bisa renggani karo pulung sari bisa kecekel awake dhewe piye calane ben kecekel karo awake dhewe bisa jenenge tir padha irenge ser padha senenge salah apa tir padha irenge kentir padha gendenge ya ser padha senenge nah, iya. Cacak yuk neng ning mangon yo rambi ya. Sedih to, Mbok? Ngene lho. Umurmu kuwi wis udakara, wis ana selawe. Selawe nek wong desa kuwi rak ya wis diarani nek prawan kasep to. Reti apa ora prawan kasep kowe? Prawan tuwa. Ngono kok ya ora ana wong siji-siji yo sing wanine kok ke awakmu. Menunggu dadi wong tua rak yo sedih tono. Padahal yo ayu-ayu ya. Lho nek ayune ora maido. Paling ki netumu sing kleru. Lah kok malah mboten dibokke meneh. Lho ora sedeng. Oh, tak mlebu meneh wae. Metune ben bener. Mlebune mentu ngendi? Mentu ngendi ya? Ngene lho nok. Aku ki jane sing dadi pikiranku. Ora pikirane si mbok tok mesti. Pikirane wong-wong kae angger duwe anak wedok kok wis udakara umur. Mesthi ning gone pikiran kene iki tetep semrawut. Kowe ape dipek kae ya ora gelem. Ape dipek iki ya ora gelem. Jane sing mbok pilih iki sing koyok ngopo? Durung cocok kok. Lho nek cocok iki ya sok kapan? Durung ngene ngono lho. Kae ya padha wae. Durung telat. Durung klop ya Di ya. Anak sak mono-mono gede nih kok rasa mbok pijeti ndek ngi mbok pijeti malah dadi masuk angin aku lah kok malah malah masuk angin apa kleru pijetanku kuwi tangan wedok po lanang to yo mbok lah wis mbok sing anu brojolke aku kok mbok tangan cah wedok kok blengker-blengker kok lur keket lha iki kakean kon ulek-ulek lho wong kowe iki jane kene mbok kene mbok sing-sing kene kene kan barang lho mbok walah iki sing ora ngono lho sing aku lek malah mbok kongkon lho malah ana kuwi mbok kuwi tak kandhani lho nduk aku ki sedih tenan lho ning kowe wis masak sampun to masak apa alah ndok ireng sing kaya dingin iki kaya ngono kuwi kok jajane apa ya ora sedih seumpama tetanggaku lek ape golek mantu kowe kemeh mikir pindho lah kok malah mikir pindho lho wonge ya ayu ya Dik ya iya kok ayu ora maido simboke we ayu kok mboke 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 ya pinter pinter napa mbok apa pinter nek mbokmu iki ora sa mbok pijeti kon bim simbok ben ora nesu-nesu wae ngono ora lah ki mu ki pedrahmu ki do ning ndi lek soter lek selamat karo danang lho Wis slamet kae danang ning ndi mau ya? Wong kae wis wayahe gawe. Apa lagi ngarit to piye mau? Nggih menawi kok rerah tenan? Mboten. Wis gawe wayahe gawean kok ya. Nek biasane kae ngono ngerti.
Mbak Yune iki gak piye. Kuwi tetep yo ngerti no. Aku ndak melu cekin ngene iki. Cedek simboke cedek iki mergo mikir kawakmu. Ganti toh saiki. Kowe ganti. Kowe tak kira sih padha kae kok. Pengisa apike ra umum ya. Heh. Nek amruk. Oh, iki gawine anyar toh. Iki lagi wae. Oh, alah tak kira suwe kok. Iki seprapat menit dadi. Ya aku yo gumun tanggalan yahono yehne kok ora diganti-ganti to, Ndre. Wong kowe iki yo keset tanggalan anyar akeh. Yahane yene kok Agustus 2002. Iki mbiye lek gawe omahku ki taun kuwi. Oh, lha iki lah gedheke barang do bolong. Lha iki aja turu lek yo dipangan teter iki. Wis dipangan teter. Malah dipoyok-poyok iyo, Mbok. Lha nek bunder-bunder. Iki ki pan bubuk. Lah. Cewer, Mbok. Kowe iki wong loro. Awet biyen ra yo wis weruh to. Uripmu melu aku. Apa-apa kok mbok poyoki? Apa-apa kok mbok kandhani? Lho aku ki apamu? He? Kok ra terus? Terus matamu aku sapa? Menapa? Menungso. Sapa? Sapa? Aku sapa? Mbok. Iso sapa ki? Wis ngerti nek omahe bolong. Kowe kuwi ya sono. Mulai. Aku yang anggere dijorokno ngono kok siraku iso katut mentul atuh. Menturile. Menturile. Nasi dijorokno kene kene. Ya sosok iki dijorokno kene aku ya terus ngene-ngene. Iya, malah sing apik kono kuwi. Lah iya kuwi ana sirahe dhewe. Kuwi ana rile. Ana rile to. Alus. Jane gak ril. Apa? Iki sepur. Rile sing gawa kono. Lho lah mula kuwi sepure ngoyak-ngoyak dalan ril. Wes licin. Rilen di. Masa? Heeh. Lah ya? Nanti. Nila iril. Mah. Mah. Mbok yo gelem. Mah, rilmu ora apik. Rilmu ki sambungan. Rilmu kok sambungan? Heeh, bisa ki ngene. Yo kuat tugel rene tak sambung tak le menang ngene. Apa kuwi? Rel. Mbok tileki kono. Ora jek utuh. Sambungan ora. Yo, ora. Nek ndelok. Iki lho jek utuh lho ora tugel. Kowe are nileki rel. Rel iki jek apik-apik. Iya, isih gris. Mbok menawa rilmu njaluk tak olini apa piye? Kayak iki oli maksudnya iki ben dalane lunyu. Heeh. Janang, piye? Ya tak pindah rene. Rene. Aku. Rene lho. Iya, iya. Wis pindah rene. Kowe nang kono. Wah, iki kaya kanu. Kowe iki jane mencari aku ora. Wes tuwek nak guyu aja banter-banteran. Matamu nangis aku. Nangis to ki mau? Nangis. Tak kira guyu. Atiku ki sing. Heh. Hey. Ati ora nak kono. Kuwi sing ngomong ati. Atiku ki. Lah, kono. Atiku ki sedih. Ono apa? Kowe delok apa nak amu loro kae? Wong wis sak mono-mono gedene kok ya ora payu rapi. Tenangno atimu yo. Bocah wis memeti. Kudune wis wayahe rapi. Ngene lho. Kowe kuwi ndek anak loro wis akhir dewasa. Oh. Umure meh 20 taun. Wis lawe iki. Ha iya kok urung payu laki iki terus. Rabi. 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 Meh padha. Nek gendinge wong kuna mbiyek ngono kuwi. Yen wong kuna. Ora payu rabi, mbok kowe iki eling kowe dadi wong tuwa. Kang mangun sing wis wargi kae, kowe njajal anakmu loro kuwi jak mrono. Jak nyepi mbok menawa ana petunjuk karo Kang Mangun bakale dikeki jodho. Untuk wang sidik. Wang sidik. Kok ben mbok menawa sapa sing bakal
dadi judune bocah loro iki. Loro kuwi. Wis cara bocah wayahe ngedus jember-jemberi. Heh, kok jemberi ya? Maksude iki jember-jemberi iki kudu-kudu. Oh iya. Nak, kowe iki aja kaya trek. Rono rene kok gendenge ora ngrasake mbokne. Yo ora apa-apa, pancen bocah pengen ndang. Pancen iki rak dina apa jumlah kliwon. Ha. Aku kudune nggone kubure kakangmu kae. Kubure Kang Mangun ngobong dupa minuwun karo sing gawe urip karo Kang Mangun. Eh muga-muga Kang Mangun anakmu ki cepet enggal entuk jodho. Nak ngobong dupa ndelalah ora mandi mergo keluke kurang gedhe. Kok ngobong bedian. Eh, wong nyepi kok ngobong bedian. Yo malah penak sekalian bakar jagung po telo. Jagungnya ora enak. Wis gak ana ya. Ora enak. Anane wong mati nang kono. Ah iya. Dadine kaya ngono kuwi. Eh, kowe rono yo yo. Kowe anu nyuwun karo Kang Mangun, muga-muga anak loro ki jenengane sapa? Renggani Pulung. Renggani karo Pulung Sari ki cepak jodone. Ngono. Ning nun sewu sik. Dadi nak urung nganti aja sepisan-pisan jengkar utawa kok lunga saka papan kono yen durung entuk wangsit. Dadi sok umpama iki le, aku ning kono nek biasane wong kene nek kubur kan wis bar maghrib. Aku kudu menyange jam pira? Eh iki menyange iki bar maghrib menyang rono. Engko remeng-remeng kowe minuwun karo Kang Mangun. Engko nek wis ana wangsit, engko kowe kena bali. Nek rungono wangsit urung kena bali. Nek ana setan? Ora ana setan. Ora ana. Mosok setan wedi karo setan. Ora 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 ana. Ya golek wangsit lho ya. Golek wangsit kanggo judul loro awas golek nomor awas. Heh. Ora ditombori dhewe. Ora kena ya. Ora kena. Ya mbok ngomongane kok entuk judul sing ngene. Lah ngono. Entuk rek ngene kurang marem entuk ya sing ngene. Apa kuwi? Pas nak ngene cilik ya Kang. Dadi nak ngene kan gedhe. Iya iya iya. Sing kono ngene iki sing wis klop-klop. Oh, sing klop. Aku iki ya ora mudeng kok anggere kowe iki kok ngenang. Ini angger mbok ngene iki lho mbok ngupil mbokne dijak gaul angger mbok. Oh nek nyatane tekan yah iki yo ora ngentok ngene aku manut karo awakmu yo di wes aku tano omah kowe nang omah nang omah aku tak titip omah yo aku bali nek wes entuk wangsit saka ngene kangamu. Iya omah yo bolong kabeh niku yo tulung golekno lem yo tak golekno lem menyang yo. Ayo Dok melu sing mbok yo ayo. Iki awake dhewe. Lah iya to. Iya. Etok-etoke tunggu omah. Heeh. Kaengko yumangun karo Renggani Pulung Sari mesti mentu dalan sing alus wong jereh. Iya. Awake dhewe ngiyak nenggel wae kene iki ngidul ning kuburan. Wah, cocok. Pancen dalan kene kencenge kuburan. Lah iya. Menggok sithik pelawangan blang. Awake dhewe ning kono. Rekoyoso supaya bocah loro entuk awet dhewe. Iya. Cocok alah. Liwat, kliwat. Lah yo. Alah yo. Ngono yo. Ayo, ayo. Pirang-pirang tahun aku mbok gawe nang kene iki. Gayane kok pirang tahun kok ya. Bayaran kok ora mundhak ndekan medun gitu ya. Lah iya, tak kira iki ya pengurus kampung iki ya ketok iki ya wis nari tarian kok upahane dhewe kok ora kaya mbiyen nalika pertama dadi tukang kubur nang kene ya. Wah, mbah. Apa mergo kleru te resik-resik apa piye? Terus wit-witan sing pating rembuyung ora diketoki, larahan pating klarah ora ono sing resiki. Idulah apa, idulah apa. Loh.
Lah kok dolah apa ki sik ngene kok awake dhewe ya resik-resik nang kene ngono kok awake dhewe rek dadi tukang resik-resik kubur to nang kene iki. Oh iya. Lah kowe kok teko-teko gua pacul ki pelah apa? Tugas awake dhewe ki resik-resik nyapung resik larahan koyo ngene iki. Lah kok gua pacul. Kowe kan resik-resik. Lah gua pacul nyicil nakno wong mati teko neh kok lah gek ngeplung ke ngono to. Lho, lah kowe rak ya padha wae kowe rak ya ngalup gen ana wong mati teko rene. Ora ana wong, aku ra duwe wong mati. Lah aku pacul. Nyicil, gelise. Kanggo sapa? Wis kanggo wong-wong sing gelem mendem. Wong tuwa wae ora ana kok ngarep-ngarep wong mati. Lah iya, wong iki wong suasana kaya ngene iki wong-wong ning kampung iki do ning omah kabeh do njogo kesehatane dhewe kok ngarep-ngarep wong mati iki lho. Piye? Apa wis sangumu wis tipis opo piye to kesakmu iki? Wis ora iso udud, ora iso ngopi. Ki udun ora duwit. Di udun ra duwit. Oh, udun duwit. Bisane kan duwit ra udun. Wis ngene wae, awake dhewe iki ning kuburan ora usah gojek, ora usah guyon. Iki lho, ana patok-patok iki. Iki lho. Ya diresiki sak MM. Yo. Nek kok iki kok. Suwen iki lho. Oh, opo. Takonane ya. Iya. Aku pokoknya senang kono. Nang arep nyemplung sik. Pokoke. Nang arep nyemplung yo. Nyuwun sewu panjenengan sinten nggih? Walah, kula niku rak yo Pak Slamet. Oh nggih, lah badhe ngrasake napa? Napa pados? Napa aji mesen, mesen gelian. Mesen panggenan. Kanu pesen geprek mayit. Oh, geprek mayit. Nggih. Lah kok geprek maneh to, Kang? Lah piye? Ana kok takon pesen apa niki? Lah wong jenenge wono kuburan teko biasane kuwi rak yo nek ana wong teko kuwi golek enggon. Lah napa panjenengan enten tiyang sok anu pejah? Ora ngono. Kulo paduske panggenan. Ora ngono. Mending sehanget niki, sehanget lemah. Nembe kulo geli niki kok. Apa iki susu kok nyapu-nyapu kubur. Wis resik kabeh. Jane yo durung resik, durung pati resik lah gandeng ketekanan jenengan-jenengan iki wau dadi nggih durung rampung. Nah. Lah kok nggo pacul komplit. Lah ana garpu. Mboten-mboten garpu ngene iku sapu kalian. Sapu ra. Bener sih lha niku biasane pacul damel besik-besik mbok menawa sing suket do tukul kan. Lah arep ge ngubur cah iki. Lah iya. Lu nek arep dhisik monggo. Aku gak kesusu nek arep mbok selip-selipen. Pun ngeten awan sak niki. Nek panjenengan badhe ngresake panggenan kangge ngubur niki mumpung dinten niki, niki kula sukani harga diskon. Oh, niki kapringan kuburan to niki. Yo ora ngono. Biasane biasane nek bedah kubur kuwi, iki ono danane sekitar 500.000. Biasane 500.000. Lah gandeng saiki pandemi koyo ngene, wis pokoke tak gawe harga diskon, harga corona. Piro ku? Lah tak gawe 75.000 sing penting aku wong telu 75 tak do wong telu dadi. Entuk ngenyang opo ora? 75 kok dinyang ki lho terus entuk opo? Nah, nyang 500 nek entuk. 500 apa? 1000. Lho, lho. Ora sida berarti diskon. Lho wong sugih kok. Wong sugih. Yo ora iki bebas. Wis ngene wae. Biasane wong sugih matine dhisik. Oh, uga pelit. Pelit. Mak ngene, gak ngene asine wong sugih dhisik maune gandeng duwit akeh, akhire sing arep ngersakno matine tak bayar mati yo sik. Oh, ngono. Wong sugih. Wis iki ngene. Pripun. Perkara rembugang mati dhisik karo resik kubur. Nggih. Iki kuburamu iki. Nggih. Artak sileh. Sileh lah kanggo apa? Wis pokoke kuburno serangan. Sileh tak nggo sak karepe atiku. Nek yo nek aja lali wong aku nang kene iki yo ora koso resik. Lho iya. Yo kudu ana ngene. Kena tak iki sampah sapa sing aku sapa sing sampah. Wong telu ki pira? Wong telu enten jalukmu pira? Nomor rekeninge ditulis. Mengko kirimno nggonku, mengko insyaallah ora tak transfer. Oh tak transfer. Transfer. Neng bangku piye? Bang apa nggonmu? Nek aku biasanya BRI, iki Danamon, iki Bejaan, aku bangmu Bang Titil ya. Lah kuwi bangku Bang Titil ben dino moro dititili temen. Oh alah kok Bang Titil mandiri. Mandiri. Yes, mandiri iki ora ndek bang ning ditapomo ditagih mandiri. Wis ngene wae. Soal nomor rekene kok gampang keri lah. Apa sih mbak karepke nang kene wis rampung tak tunggoni ning jaba. Iya, ning jaban kubur kono iki tak silae. Mergo gen sepi. Pesanku wong gandeng aku wong telu iki ya tukang resik-resik nang kene, wong awale iki resik. Iya.
apa kabeh sono kene engko ya diresiki bar untuk mumek kanggoke. Lah iki ana patok-patok barang iki. Angel to, angel wong dompet sing rompet gun kene barang. Iki ana patok, patok iki ya patok kayu jati kabeh. Iya iya iya. Kayu jati ra yo ngerti dhewe to gunane. Iya. Lah kanggo mebel sembarangan ya iso. Aja sampe ilang. Ora utuh nang kene. Engko tak jagane, pokoke tak sileh rong dino, ora rong dino. Sedino engko tak bayar pira sak njalukmu tak turuti. Lah tuku ngenteni piye kene jobo sampe rutin. Kono njobo mengko aku engko nek wis rampung teko marani kowe. Oh ya wis. Tapi aja gegojekan lho. Ora. Kok gandeng awake dhewe iki wong panggonane kuburane wis arep disewa wis. Wis kono, pacul-pacul digowo. Pacul go kabeh sapu. Lah iki ngurusi sampean ya. Wis tak resikane. Ya wis. Resiki koyok ngene lah. Cin. Wes. Wes. Wer. Nah iki ngene. Ya. Reh ning ki Mbak Ayu mangun ki urung teko kene karo anake Renggani Polongsari. Awake dhewe umpet-umpetan. Gue nak sing umpet-umpetan, sing umpet-umpetan, gue kaya sing aku sing umpet, kaya sing dadi ngono maksudnya apa piye? Dadi apa? Dulenan kaya umpet-umpetan. Ora ngono. Lah piye? Kowe engko ngumpet nang kene, aku ning kono, mengko Mbak Yu mangun to diwangsit. Wangsit awake dhewe. Ana swara tanpa rupa. Entut. Ya, ora kuwi. Oh, aduh, maksudnya iki kene ngomong ngono ben krungokno. Ben krungokno. Dadi wangsit sejati. Nah, ngono yo. Tata tata. Tata tata. Sik. Enak seragame dienggo. Ayo mbok nggo kono awet yo kene. Engko terus ndelik. Yo yo yo. Heeh. Ndelik pojokan buri ya. Yo kono kae. Wes, tutup kabeh. Angel usah umpet tok. Iso. Awas nek jomblo nang ngguri. Sokne nak nggih panggung sing gedhe ale. Eh, kene weh. Penting gak roh wong e. Iya, iya. Wis iso ngemul apa ora? Oh, iso, iso. Ya, ya. Raine rada ketok ora ketok. Nah, ngono wae. Nah, ngono. Sik, aku tak nang kene, Si Ado. Rasane atiku sedih, aku njaluk pangapura ya Pak Ane. Gene aku nek teko kondo karo sampean mesti lagi kahanane koyo ngene. Niat ingsun ngobong bubuk ilang gondok kari rasa tak tujuake karo Kang Mangun sing wis kasih dan jati langgen oneng swarga Kakang. Sunsa suwu so
sayangku iki cokong sitan gelap alak mbok ne kok kaya ngono grantes mutok mbok ne sapa iki aku bojomu Tamangun iya lho kakang jenengan ki ngerti to panandange ngatiku ki sampean ngerti ngerti mbok ne kowe rak ya mikirke anakmu loro renggane pulung sari heeh wis aja kuwatir wis pokoke iki kowe tak kei pemo tak kei ngerti nek renggane pulung sari kuwi jodone cepak ora aduh iki ki mbok yo apa ta aku bojomu. Lali kok piye? Wong saiki yo ganteng. Kang Mangun. Iki ki jane iki demit apa wong to yo? Kang, ning iki sampean tenan to, Kang? Ya iyalah. Masa yatit wulan aja wulan Jamilah bukan wulan Jamitit. Mosek, Kang. Iki nek mau ki Kang Mangun kok mboso saiki kok menyanku kok dadi melik-melik kaya ngene iki njajali. Iki dudu Kang Mangun. Lah mati to. Ora yo Mangun, Mangun ki iso dadi loro. Wis aku njaluk Kang Mangun sing mau wae. Mangun ana loro, Mangun Jiwa karo Mangun Sari. Desa. Wis ngene yo, Mbok. Kowe bojoku, aku ngerti nek sing luhmu ngomong anakmu renggani pulung sari kuwi wis antara suwe. Wis suwe banget. Suwe Pak Amu, aku yo sedih. Ning iki jodone renggani pulung sari kuwi ora adoh. Cedhak karo omahmu. Cedhak karo omahku. Iya. Jodohnya anakmu kuwi sapa, Kang? Ya, Danang karo Slamet. Lho krungu suarane kok malah jeguk lah, Po. Jeguk matamu, weh. Aku ki nangis, yo. Nangis. Oh, alah, ya. Lah kok kowe kok jeneng ngene bojomu kok kan entuk Slamet karo Danang. Aku mau lho. Heh, mbok ne. Nek anakmu domo, kowe bakal lekar tak tumpes kelor. Heh, nah kok yo ditumpes kelor, mbok yo aja pamu. Nek pancen ora gelem nglakoni anakmu wis pokoke kowe, anakmu Renggani pulung sari are tak tumpes kelor wis bentek sisan. Piye iki, Mbok? Eh, Renggani pulung sari, piye iki aku ki yo gelem-gelem. Wong diapure Slamet karo Danang kok ape dientuk ke anakku sing perawan. Apa ora eman-eman apa amu? Wes, jo eman-eman. Pok inu-inu. Inu-inu. Inu ki nek kanggone Danang, kanggone Slamet. Entuk vitamin, entuk anugrah. Lah nek boso anakku entuk kuwi ora entuk musibah jajali. Gak, sepoke engko diumbah resik pokoke. Kowe iki lelembut apa demet apa wong kok iso caturan. Yo cah kene kok wis kadung tof. Apane? Ya mbah. Iki piye to, aku ndak yo to. Lho mbah. Kowe mau. Nek mau ki nek pakmu pesen tek ditumpes kelor. Tapi masak karo anak Slamet lho. Ya kowe engko nek masak karo nek Danang lho. Apa ora ono sing luwih bagus meneh ngono lho, Mbok. Mbok kowe iki lho Kang diparani ngoyo-ngoyo ning kene do wangsitmu ya ora iso tak kuku. Wes to. Sudi aku yo. Lho kowe ditumpes kelor apa piye? Tumpes kelor piye? Ayo. Aku yo emoh lho, Mbok. Tak kubur ning ndase sik sikile tak ketokke. Ayo.
aku. Iya. Nek dilebone orang-orang piye? Ben karo pangan orang-orang kan dhuwur. Lah iki aku yo ngene lho, iki umpamane dinego ngono piye? Dinego, dinyang, wis ora sah karo Slamet, ora sah karo Danang. Aku ora sudi kuwi gedibalku 29 kuwi. Angger manut to angger dipotongi nggon bibir sop nang ganteng. Apa kuwi? Cah gaul. Ora pakmu. Kowe kok ya ora mesake anakmu lho wangsitmu kaya ngono. Wong kok kowe iki weruh dulurmu lanang sing jenengane Slamet. Lah aku grenyang we ra sudi aku. Dhe anak jembrindil. Oh kae iki ya ora, kae iki baturku kae. Oh iya karo mangun kok kae ya. Kae bojoku iki Kang Mangun, Mbok. Njajan kok karo bapak, Mbok. Mau sing mbok wae piye, Mbok? Singgok wae sing entuk le Slamet lho. Aku ki lho nek gelem karo Slamet wis biyen-biyen ra dipek pakamu. Aku mergo yo cicik karo dhewe. Yen kowe ora gelem, ayo apa seneng tak tumpes kelor, ayo. Dinyang. Dinyang ora entuk. Dinyang gatok pira wis. Wis pira-pira. Karo Dawet Ayu nopo piye, Mbok? Nopo Mbok purun monggo. Wong Dawet Ayu saiki yo ngapusi kono yo reti. Lah piye dodole Dawet Ayu jebule sing dodol lanang? Ora sing ngene iki kepeksa pakmu anakmu tak entuke Slamet karo Dana. Yo kowe bali o mbokmu. Yo wis cepet tinggal-tinggal bali. Kaya ngopo wae supayane simbok sak anak putuku iso Slamet ora ditumpes kelor karo Pak Amu. Wah, arwah kok sekarat. Biar cacat berarti kasil. Kasil. Delok ngene sik. Jembreng. Iya. Ngene Majurono. Iya. Was yo. Iya. Yo unggahno yo. Was. Yeah. Yo. Kaya suangan. Iya iki dupane patane sik. Wah. Mati. Iki yumangon sak anake kamu ketoke terus ngintik menturatan. Iki awak dhewe nang nggih. Yo disiki aku. Yo. Mlaku. Ayo. Kowe bakale dadi bojone wong ayu. Ya, kasembadan iso nggarwa cara sing digolo wentah dhewe. Heeh. Kamangka sacara umur ku ya kacek wis rada adoh. Amen. Ning ora apa-apa. Ora apa-apa sing penting iso ngrasake. Angger kuat jamune lah ya kuat ngatasine. Jamune apa? Jamune purwa. Dadi purwa dadi piye? Purwa eng. Loh. Purwa eng. Wes, iki mau rak urung teko kene to, rak dhisik awake dhewe. Iya. Awake dhewe tok-tok turu. Ngono nek ditari, etok-tok moh. Sip, yuk. Masuk rak. Nah. Hasil. Lah, aduh. Susune gak kaya ngene wah. Kayak ngono to. Apa
kaya ngono diapurane kok kon dadi mantuku. Nek turu kok batang. Ngoro. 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 Di ambune-ambune kok ana apa ki mau? Rasopan iwak pepesan. Nek iki kok kok iso ngene iki lho. Wah! Lawan ki ora sopan. Ana wong sopan ya kowe kuwi. Ana wong turu diaru-aru kok. Ora, aku udah nek nyawang kowe senit aku. Nyanyi meneh. Kandhani kok. Angger tek malandang tembangang. Kok iya. Kowe ki reti atiku ora tur. Ora arti. Sesek lho iki kok godhonge wit pring ado tiba kabeh piye iki. Wah. Warna duke bayang. Kene ngger. Bocah iki lho malah jajane iki ana apa? Kok malah do nangis kaya ngono kuwi. Aku nang omah tak rewang krek lemut runtus. Wah, aku rencana. Bat nyamuk ora ditinggali. Wah, Mat. Apa? Mat. Apa? Kayaknya sedih aku ki, Mat. Sedih ki mikirke apa to, yu yu. Mula anake jumringil. Nangis kowe. Kowe ora arti. Metang. Angger ngono kuwi metang. Ngono metang. Oh, ala diuncali sarung tok meteng. Apa meneh kok diuncali sarung? Wong adus lewat e meteng. Jabang bayi kosot kok piye? Piye? Kok malah gelem ya? Apa? Meneh, Dean. Aku jane mbok kae ana kubur mau gelo aku. Lho kok gelo ki piye? Wong ning kubur kok nyanggar kandhane metune 4 5 6 7 apa? Danan, aku ki sedih tenan, aku ki sedih tenan. Iya. Aku sedih tenan aku. Eh, katok mulai sowan. Alah, katro kabeh. Kowe ki sedih ki perkara apa? Ngene lho. Piye? Yeah. Kondo karo aku. Aku mu ki kok kuburane tangamu. Tangamu kuwi wis mati kok ya nganggo pesen-pesen. Renggani Pulung Sari. Nak, hei. Diam, Mbak. Kofoan. Memper ya ora entuk bojo anakku jebrayu-ayu budak. Lah piye aja dunungas nangis. Pak ane lek mikir kene awakku kuru kaya ngene kaya anake kaya. Kuru apa? Kuru kandang daging. Kok ya trak corona. Aku ki jane. Lah wae mapan turune danang aku tak rebu. Iya. Kowe rene oleh. Sedek aku kene. Tak dimplok ndasku ndan. Jane iki ana apa? Aku iki lho kakangmu lho iso kandha mbokmu. Heeh. Eling-eling koyo mbokmu. Kowe ora usah sedih mbokmu. Judune anakmu ki ora adoh saka omah. Lah malah beneran. Ora mesan ora adoh-adoh. Untung cara arep ngetero panganan rasa dadak nggawa trek rasa nggawa mobil mung disunggi iso. Tutup. Neng. Piye? Lho nek kandhane bocah iki kok anggere siti-siti kok jeguk wae iki lho. Kok telat ya? Aku nangis aku. Oh nangis.
Renggane. Kok etiko nopo? Mosek tak rembuke ya, Nduk, tak rembuke muga-muga manut. Timbang aku mati saiki aku tak mati besok. Manut to yo, Le. Ngene lho. Iya. Aku sedih aku mah. Ha, si. Soale nak minyakan mbok ora kuwi piye? Aku kon ngemik susu. Malah beneran no. Beneran piye susu kedaluwarsa. Kok iki jane ora ngrasake ati kuwe iki. Sampe dino gak aku sepi aku sih. Lah ora mati kucing. Ah iki ngantuk meneh iki aku arep turu. Kosok. Aku keri isik yo. Aku rong rampung. Masuk angin kena ambure masot. Tanganmu mukondo aku. Heeh. Judune anakmu kuwi ora adoh mbokmu. Sopo? Tunggal sak omah. Sopo? Renggani entukno slamet. Pulung sari entukno. Amo. Pokoknya aku nembok kon ngeruk anakmu lah ora suci. Bah yo ora suci. Arep golek wong liya wae. Wah, aku wis entuk wagiem kok. Kon entuk karo anakmu. Penen ora. Kowe nek entuk wagiem senane lek parno. Yen gelem yo. Moh. Kowe entuk rengko anakmu rendani yo. Ora. Wegah. Gelem yo le. Rasa dildo. Hei! Kena umbel. Piye? Gelem yo kowe entuk pulung sari yo. Mesakne aku jarene kakakmu ngene. Oh, mbok yo tak niku, makmu iso ora. Kowe nek rambuke entuk kedanyang karo slamet tak tumpes kelor. Alah, men nang apa? Aku ra yo mati. Alah, mantokno yo mati ra masalah cedak. Uno nangis. Bukan ngentukno aku karo iki. Bocah loro iki. Aja ngasi yo. Ya apa kene mesti yo gelem no. Nolak no. Kowe mesakno aku yo le ibarate kowe iki to le. Kowe ki wis tak anggap sedulurku. Yo wis tak anggap adikku. Sok umpama aku ra duwe adik kowe yo gelem tak anggap adikmu to. Yo gelem. Sok umpama aku ra duwe tunggal kowe ra yo gelem tak anggap tunggalku. Lah yo mesti gelem no. Nek sok umpama aku pendek ngon-ngon kirek ra duwe kowe yo gelem. Kaya ngono wis gedene rasane bayumu karo awakmu lho. Kok. Aku kon jantekno kowe lho. Eh lunga ge. Gedene rasane tresnaku karo awakmu gelem yo lho. Pulung sari, rasa do tutupan timbang mati. Aku lunga, Mbak. Aku ki mumpet lho, Mbak. Apa perlu aku tambah? Iya, kata wong awakmu lak kudu tegelan. Dadal digandeng karo. Aku gak. Pulung sari karo. Mbak. Lho, kowe kok koyo ora wis tak sontekke wong wis tak sontekke. Aku wis disuntik aku gak. Wes, ngene yu, timbang kowe mati, anakmu mati. Apa-apa ki tak turuti. Wes, pokoke. Gelem ya. Tenangno atimu. Gelem tenan kowe. Iya. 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 Ya orang gila kok ngomong. Sapa aku? Gelem entuk ponakmu. Wes tenan to. Kowe gelem tenan. Aku. Wes, pokoke aku gelem. Ngene nduk yo, ngene anakku kok sing ayu-ayu dhewe rene. Ora usah ngene kira kan dadi reca lho, tunjuk ngreso aku. Entuk iki to. Iki. Aku sing ndi? Aku sing ndi? Kae sing kowe kae. Tenang no. Heh, sing nutup ki aku. Heh, ngene kuwi jos. Jos. Wes disemir putih. Wes. Gonku wis tak rias. Tak ukir apik. Lho lah gini kok putih kabeh nggon rambute. Kuwes kok. Piye? Tuwa era tiba. Lah dundhah apa piye? Kok ben tak ngerti bodhe dhewe.
Sidok karo iki berarti. Wis berarti sidok karo aku, Dik. Gandeng, gandeng, digandeng. Digandeng. Dik, iki jenenge Pulung Sari. Gandeng. Heh, kliru. Heh, kok slepari. Oh, kliru. Ngomong. Kok gandeng iki ora. Heh, piye piye gandenge? Oh, alah yo wis bener kok yo. Heh, contoh-contoh lho gandeng iki lho. Heh, dianggap ketak aku. Bapak ibu menika sampun wonten monyet ingkang sampun lolot. Ndi lah. Ilang, ilang. Ngene. Wis gelem. Gelem iki kamar karang yo rong kak. Gur dadi sakmene iki kak. Ngene. Engko kamare siji. Heeh. Mengko tak jerengane tapeh yo. Wis aku titip ponakamu. Yo. Yo, yo. Titip ponakamu yo. Wis pokoke nak perlu tuku panganan sing adus sisan yo. Ngene lho, Nak. Tinimbang awake dhewe ditumpes kelor karo pakamu, kowe manuka yo. Pakamu ki jan sambar telo kok. Yo wis mbok rampung pakmu. Urip perkasa. Kowe modiar jan retasake anak bojone. Ya, manut ya, Nduk. Ditata atine. Ditabahke imane, duwe bojo sing rupane kok. Amin. Bathok kesuwek. Amin. Mula aja diamini lah. Amin. Adung aku ki trimo dadi bojone seminggu tak kon pegatan kok. Wah, wegah aku. Ayo ya ora. Alah, aku guyon. Aku guyon. Ande bojo seminggu urung apa-apa. Wis pegatan. Aku guyon. Tenan lho ki. Kok mongko kowe pegatan ping pira? Pinggon alam dhewe kono. Iki nganu. Muga-muga. Iki ora nek embek di Pulung Sari. Mula dadi anak ki kudu sing manuk ya, dadine. Manuk. Oh, manut, manut. Oh. Manut. Wis ya. Leh, Mat, aku titip ya, Mat. Iya, iya, anakmu tak ero matane. Engko di gawe tabir ning tengah. Iya, iya. Sesuk gawe ndek duwe tak tukokno papan. Yo. Nggo mapane kowe. Eh, alah, mantan anyar kok gur sak lincake separo. Waduh. Ki Randani kaya pitik dikurungi. Lah ngopo? Lah kok semene tok nggone kok. Ngene ya, Nduk. Ah. Loh, kok ndak nangis nang apa? Aku guyu. Eh, nangis tak gua. Wis to kowe kudu manut. Ngene iki aku pijeti ra apa-apa, wis. Engko pokoke penak-penak ndi bojo aku. Wis aku pijeti, kene kowe ngadeg kene, aku nok kene pijeti ya. Sik, aja lunga. Di gendeng mijeti kono, kowe yo kudu mijeti aku. Lah ya ngono, kene lho nggih. Kene. Nggih. Sing banter ya. Lah ya ngono. Ya pijeti. Alon-alon. Eh. Siso. Ngene sampean sih gak dadi bojoku. Heeh, iya, Nduk. Apakah karepanku kudu dituruti? Iya, iya, pokoke njaluk lawang tak tukoke. Sok kowe nak dadi bojoku tak turuti ya, Dik ya. Omah tingkat aku mau omah tingkat sing lawange akeh. Kowe ora usah omah tingkat. Kowe lek nak omah tingkat omah doro ya. Oke, dokar. Lah kok dokar? Menak mlakune. Berarti omahe iso pindah-pindah. Pindah-pindah mlaku kae ngono kae. Aku iso pengen njaluk omah sing gedhe matane. Ya wis, engko tak turuti wis. Apa njaluk apa? Gedhe matane. Heh, oh ali-ali. Ali-ali. Ngene lho, ngene, ngene. Lah yo ngene ya. Aja kalah. Kono nak njaluk ali-ali, sok kowe njaluk gelang sing awet gelang karet. Ya. Gelang karet. Oh iya. Awet sesuk meng njaluk iku. Apa kuwi? Omah sing ana ana dalane terus ana rodone terus ana ana swiwine sing iso mabur karo mencolot-mencolot ana apa ora mah. Daripada awak edw to diintuk ke
Zani. Ayo dipijetian, Dok. Dek. Dek, Dek, Cahyu, Ulung Sari. Loh. Loh. Waduh, ketewasan nek kaya ngene iki. Wiran iki. Iki terus piye? Ngene. Kafiran. Kafiran. Lah yo kafiran. Ah urung apa-apa minggat kabeh. Iki nek pancen renggane karo Plung Sari iki do minggat. Iku sing ketempuan awake dhewe. Ya. Mesti yo mangun nesu. Ya. Ngamuk-ngamuk. Yo, padha digoleki tekan ngene ya. Yo. Jombok pisah. Piye toh? Kok malah ora usah dipisah. Tak rampungne. Tak rampungne perkaraku karo Purnomo. Perkarane apa toh iki? Sing tuwa kuwi aku luwih tuwa. Stop. Sing tuwa kuwi aku luwih tuwa, Kang Mongko aku kang lair dhisik. Sing tuwa. Aku. Uwes lho. Kok isa tukaran wae? Sajane iki apa nang kono apa lho? Niki. Pengademane jenengan iki sajake. Kowe kuwi sapa wani menggak aku karo Purnomo? Nderek tetep mangan. Kula renggani Kang Mas. Niki rai kula. Lan kowe sapa? Pulung Sari. Kula Pulung Sari. Pulung Sari. Renggani. Nggih. Tunggal. Nggih. Oh. Tunggal tapi rukun ya dia ya to. Kono malah aran kaya ngono ya. Lah ning ukure iki sing tuwa kuwi aku. Aku ora Purnomo. Aku luwih tuwa. Kok isih do tukaran wae lho. Setengah. Kowe jenengmu Renggani. Nggih. Bocah saka ngendi? Saking dusun mriko. Kula putrane Mbah Mangun. Mbah Mangun. Lah kok kowe iso menggah aku karo Purnomo? Lah wong malahan ning kene ada tukaran iki sajake rebutan apa ngono lho. Kowe Pulung Sari. Nggih. Kowe saka ngendi? Saking dusun mriko. Tunggal sak kloron. Nggih. Iki piye? Saiki ngene aku luwih tuwa. Jenengmu sapa? Renggani, Mas. Bocah saka Sabang. Panjenengan iku anake sinten? Ditepangke wae aku. Bang. Kowe Pulung Sari. Jenengmu Renggani to? Nggih, kula Renggani. Mosok. Nggih. Sak loron. Mbak Yu adik. Kembar tepung aku wae jenengku Kasto. Kasto, Kang Mas Kastowo. Tepung ake. Aku Pangeran Kasto, Kastowo ya aku. Purnomo. Lah niki wau sajake kok adu tukar ngetel pripun nika wau? Wis kae ngono wis ben. Wis ora usah digagas sing baku rak jenengmu Renggani. Nggih, Mas. Endi bojo to? Renggani. Isih prawan. Asih. Aku iki rong seterseno. Wis ngene ya.
Terengganu kok kaya srek atiku nyawang kowe tak goyo bang kaya seneng aku nyawang kowe ndak engke ta apa kowe gelem umpama yen to kowe tak jak balik ning Purwotarik sago kaya gelem iso ketemuane to kaya kowe nggih purun tenan nggih gelem kowe gelem tak jak bali ning Purwocarita tak depke ramaku karo sibuku gelem purun Kang Mas gelem purun ya wis yen ngono Purnomo kanthi kepiye Kastawa ngene wae gandeng reh nek kowe wis oleh sapa bojomu sapa iki sapa bojomu apa udu durung oh durung lagi ana rasa tresna wis ayo ngene apike luwih becik wae awake dhewe bali ning Purwocarita ketemu Rama ngadep ngasaring Rama kalih ibu ayo tak jak bali ning nggon tak gelem yo ketemu Rama kalih ibu ning Purwocarita Paman Patih. Iye kula ngetokaken dawuh. Wis suwe anggonku ngantu-ngantu. Nanging durung ana pratandha yen to putraku kekalih bali ana ing Purwocarita. Nah, kados ngaten menika Kanjeng. Nggih, kula nggih nderek sisah. Pun kula patih semriko-mriko pun boten wonten. Ya muga-muga wae ora ana alangan punapa-punapa. Iye kalis kabeh lir ing sambikala. Jih, mbok menawi. Duh, kayak sopo paman patih, kok kayaknya orang tamu yang ngarep lebu. Monggo. Lanang sowan. Monggo. Ayo le. Was kebeneran lagi wae aku rasan-rasan ora dak suwe putraku sak kaloron teko ana ing Purwocarita Purnomo lu dalem njih Rama kepiye anggonmu lunga awet biyen nganti saiki kowe lagi bali nyuwun njih Rama anggone pun kula lunga menika janjane sak beneri kula kepengin ngertos sinten to sing tuwa. Yeah. Kula napa Kastawa. Yeah. Nanging sak niki kula sampun kepanggih kalih wanita kalih. Nggih menika Pulung Sari kalian Renggani. Hmm. Banjur Pulung Sari bocah saka ngendi? Saking dusun Nuwun Sewu. Kanjeng Renggani Pulung Sari menika anak kula. Anak-anak kula wedok kembar wujute Renggani Pulung Sari. Lah menika dugi wonten pondok kula bilih remen kalian Den Mas Kastawa Purnomo menika. Lah sak menika kula sowanaken kalian panjenengan menika putra kekalih panjenengan monggo kula aturke panjenengan. Sak derengipun kula tampi mbok aku kepengin ngerti Pulung Sari kalian sinten niku? Renggani. Renggani menika sepuh pundi? Niki
Rian niki Renggani, lah niko rayine. Dados meniko Mbak Yune. Nggih. Kabeh perkara iki wis cetha. Nanging kari sak kaloren iki tanggap apa ora? Ringisi. Nggih Purnomolan Kastowo. Kang Mas, niko sinten? Oh, alah tak goleki jebul do nang kene ta. Ngono-ngono sapa to? Kowe mung wis sak tinggal lho. Tinggal piye nang omah kuncine malah digowo. Aku tuasan nyetater motor, tak kira ana kuncine kontake malah katut digowo mung helm-helm ta. Lah dadi mesti kok omah nggowo helm ta? Nggowo helm. Ngono kuwi mbok yo aja ngisi-ngisi Mbak Yu to Le. Lah piye? Mbok nang omah yo nang omah. Lah slamet ndi? Alah, boh kowe malah kemulo adu pitik apa piye? Walah. Oh, ya Allah calon bujuku. Ngene. Piye? Ponakamu sekarone wis entuk jodho. Iki karo ku jebule wangsit saka nggone Kang Mangun kuwi cara tembung saiki huwax. Ngapuntene, Mbok. Menika sinten? Pripun, Den Mas? Menika Adi IP. Adi Mas Danang Karto Harjo mangan sego rondo 5 keloro-loro akhire bongko. Ya ya ya. Niko nganu Den Mas. Nggih niki. Jarene sing dodone Ulung Sari. Lah sing gerangane siji niku dodone Renggani. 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 Lah niku kae jek pengen kae. Jane pengen kae. Apa ya ora tetak nguntal bulan. Mau ki lho, arep jiko ojekan ki lho. Sembrono. Oh lah. Iki putra ratu ya. Penakake. Oh nggih. Ya tenan. Ya kontake. Putra ratu. Nonton 1000. Kalih niki jan. Lagu gadang menika jane. Saestu lho iki. Lanang, pripun? Iki putra ratu. Oh nggih nggih. Pangapunten, klentu. Pangapunten ipun. Lah, iki boten ngertos kula kok. Iki namung gojek. Rambute ketombene kok. Pripun iki? Berarti pripun? Kanjeng. Pripun, Mbok? Lelampahan menika anak wedok kula kalih kula pasrahaken dumateng panjenengan. Nuwun sewu, Rama. Kepinggir Mbok bilih kula ajeng matur kalih panjenengan. Kula niku pun ditimangsane kula pun wayahe ya karo Purnomo nika pokoke kula nyuwun dhaup dinten niki kula sampun seneng kalih Renggani. Apa bener kabeh sing mbok ucapke kowe wis mantep jroning atim? Kula sampun mantep ya. Ya ya kuwi lho kok. Nyuwun sewu. Tiwas kaleresan. Di Paman Patih. Bilih menika sakjane titik utawi tengara menika pundi ingkang sepuh. Nggih. Oh, monggo purba wasesa. Nyuwun sewu menika napa Patih lo gender kami. Oh, bintang lakon. Oke, bintang lakon. Kedah semeleh. Semelehnya. Oke. Semantan ugi. Nggih, kula Rama. Nggih, Purnomo. Kula sampun tresna kalian wanita menika. Yen to kabeh. Kastawalan Purnomo wis padha tresnane. Ayo. Seneksan bumi lan langit lan poyok para nayaka praja ana ing Purwacarita. Kowe kabeh ngger putraku sak kaloron. Dinten iki kowe bakal tak dadekke manten. Ah! Monggang. Ah. Gak sosok. Cocok. Lah iya cocok. Monggo, Dik. Dicito karo wingi, Mbak. Ya. Iki dicandra ya. Ya dicandra. Danang dicandra. Wes ndungkap wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat. Temanten sarimbit lekok montrot dalah kiri anyang-anyangen. Oh, anu Pangeran Purnomo dalah Pangeran Kastowo. Kepareng Malakrama putri sakloron Dyah Ayu Renggani dalah Pulung Sari. Seneksan dining bopo Prabu apa lo?
sakit Purwocarito. Oh nggih. Wis ngono rapopo. Ingkang jumeneng wonten ing Purwocarito. Niki gak balengan suruh bareng. Kantongan watu. Kantongan watu. Awet menika mboten wonten suruh mila langkung prayogi temanten sarimbit kepaleng barengan kantalaning boto. Mbok aja celemotan. Oh nggih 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 nggih. Niki sungkeman nggih. Nggih. Tak pangestoni anggenmu dadi nganten. Muga-muga awet nganti temekahi delahan yo, Nger. Dalu rinci, Rama. Perkara iki wis cetha. Yen to. Iki mboke ra disungkemi. Oh iya, lalimu. Barang lo. Si mbokmu ora mbok sungkemi. Sekne sadurunge sungkem nun sewu. Di ngono, Mas. Disut. Iki ana rek pangeran siji anteng-anteng cepet siji anteng-anteng. Menika gaul. Oh, gaul. Gaul ge. Kendok Renggani, kowe ning sisih kene nok. Sisih kiwa, sisih kiwa. Tak pangestoni kanggo anakku sak kloron muga-muga bahagia sak laminyo. Amin. Ki, ngene. Senajan kaya apa? Danang kae Pak Lekmu dijaluk utanges to. Kene pulung sari. Pak Lekku. Langgeng selawase cahayu. Eh, ayo njaluk singkem karo loro Pak Lekku. Wah, bujine calon ku direbut. Wong kok yo senengane. Pangestu, Pak. Mbok yo dipangestoni. Kowe garek mangestoni yo geger. Mangestoni iki. Ya. Ya. Aduh. Mbok anu panisai pulu senem. Kulo nyuwun agumin pangestu lek Danang. Anggone kula mamah kali ponakan panjenengan nika kersane rukun. Ya, kersane langgeng. Lek kersane langgeng yo pangestuku muga-muga awakmu wong papat iki anggone lomban ana ing Bebrayan Agung tansah congkrah saben dinane tansah rukun saben dinane ora ana padu mung cukup meneng terus pegatan terus iso lelomban dadi runtung-runtung rerentengan. Matur nuwun, Le. Iya. Ngger Purnomo lan Kastowo. Nggih, Rama. Kabeh perkara kang mbok karepake iki wis cetha. Yen to Renggani iki kang tiba Mbak Yu, ateges kuwe sing tiba luwih tuwa, Nger. Matur nuwun, Rama. Besok nekalen jaman kliramu kang bakal tak jumenengake dadi adipati anom nang Purwocarita. Matur suwun. Kembul Bejana Andrawina ketoprak ing dalu punika sampun rampung. Mugi-mugi para paraga ing dalu punika tansah pinaringan sehat kata wal afiat paringi rezeki kang gangsar lan selamat sedayanipun. Amin. Nuwun pamit. Menang ayo matur suwun. Ngono sik kabeh. Ayo. Para pamirsa, makaten lampahan ketoprak mini ketoprak Slamet Budoyo ingkang wonten channel Cepris Official. Menika kanthi lakon Renggani Pulung Sari. Sampun paripurna, monggo para kadang sedaya sami dipun like, komen, subscribe lan share. Matur nuwun.